Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak ingkang kula hormati, rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani. Wonten ukara wicaksana ingkang pantes kita gatosaken inggih punika kawruh tanpa agama iku buta. Agama tanpa ilmu iku bincang. Ukara ing dhuwur jero banget lan duweni andharan kang dawa yen arep dicerna luwir jero kanthi ringkes lan gampang utamane kanggo kita para muda remaja lan minangka generasi muda kita kudu nyiapake awake dhewe kanthi rong prakara minangka bekal kanggo masa depan yaiku ilmu umum lan ilmu agama. Metode esuk nganti awan kita sekolah utawa sinau ilmu umum lan sore-sore utawa bengi kita duwe wektu kanggo maca ilmu agama. Menawi wonten kalih perkawis menika lan dipan amalaken insyaallah kita dados generasi muda ingkang dadosaken bangga tiyang sepuh masyarakat bangsa lan negara. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.